Nah, kena yuk dus. Aku tak nandur kembang se, ben omahe ketok apik. Cangkul, cangkul, cangkul yang dalam, cangkul dan yang dalam menanam kembang. Mumpung musim mudan yo nandur kembang. Ben omahe ketok ijo. Cuman sakit nek mati. Gila apa, Mas? Kilo dim ah. Nandur kembang. Kebeneran pemrene dim? Ya napa kebeneran? Aku tak njaluk tulung. Pakno banyu tak nggo nyirami iki, engko tak duduk sing iki sik eneh. Ben cepet bar. Lah mek banyune nang ndi, Mas? Ngono yo takok. Ning sumur nguri omah. Tani kene ya, Mas? Yo. Pasti kuat. Mas, dadi tibone ra giok, Mas. Ketendeken iki lho. Lah, kowe iki dadi wong lanang kok ora kreatif, ora inovatif, ora cerdas. Ini gak disembung, ah. Lah nyembunge nggo apa? Nganggo tali sembarang dengah, penting iso tekan ngono dadak takok kowe iki. Oh, ya wis tak sembung sik ya, Mas. Yo. Bocah ke sekolah yang bolos-bolos yo ngene iki. Dimas iki ndi ra tekan-tekan asin. Bar lek nandur. Dim. Yo yo Mas. Suwene iku lho. Lek ngasih ya entek. Emang sedane untuk tali kondi? Ya entuk ah, Mas. Kok aku rasing karo tali iki ya Dim ya. Lem tok kondi iki Mang. Iku kon medhos Mas. Loh. Kondi kondi Dim. Ilang Mas. Layu. Mak. Yes.